mangan roti campur kates penyanyi iki pancen stres ayo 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 apa? Parikan nganu kancane ga. Kena wis seksi kok. Lho ora usah polah-polah. Langgermu polah kakok-kakok ngono kok polah. Asane ngepit kodhok kowe. Dugel kayune nangka uncak setugel nggo abrakan apa Mas setugel nggo wahe ucul ayo ayo kecek-kecek miring ayo ayo pakai cek miring jalali lho wah ngece we ngece aku we apa parekamu kok iso ngece iki lho sing kari demo piye dugel nggo karan pacul uncak setugel nggo wahe ucul pluk Kareng apa? Macul neng lapangan nggo watu ucul nggonmu kekamban ayo ayo icek-icek miring ayo ayo pakai icek miring menyang batu landalan cincin ketoke mlebu kok dijepit yang solo payune ilang aja watuk nggonmu kekamban Ora wis sempit kok. Anu Mas Yanto. Saha? Oh segerang. Mas Yanto. Ya Mas Yanto. Sawo kecik dikandha codot, unceng cilik nggo angop mencolot. Ayo Dek, ijeng miring, ayo Dek, ijeng miring. Iwak pitik dibumbu mrita, unceng cilik marai kemronggo. Tula yen sing gedhe marake lara ayo ayo icek-icek miring ayo ayo kaki icek miring mangan lompong campur pete sing dirong kombong dase Aku parek aku bleng kok. Anu yen sing dirong mondase iki. Jengking neng sor klopo. Yen bubaling garwane Pak Bianto. Ayo. Ora ditabuhi. Wah, ora kena buhi. Tabuhi Mas. Nah, piye mau? Hah? Bacot ora tabuhi kok. Harem-harem isine tempe yen kurang marem golek sing gedhe.